Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys semuanya, apa kabar? Semoga dalam keadaan baik-baik saja, tidak ada halangan suatu apapun dalam menonton videoku ini ya guys. Videoku ini guys, baru pembukaan, nanti aktivitas baru pembukaan kali ini ya guys. Nanti setelah ini aktivitas keseruan dan aktivitas mengadai jajan simbah untuk hal simbah buyut Singoyudo. Jadi pembukaannya lagi iki guys. Jadi enggak pembukaan iki dulu dhisik terusanan lagi keseruane ngadai jajan yo, ngadai snack neng mana guys, neng omahku neng aku lah. Pokoknya ngono iki aku ape budal guys, ape budal mlaku dhewean engko embekan nganu guys. Engko gak langsung nang tempate soalnya iki aku ape menggo ngadai jajan apa nonton karonan Mbak Sumar ya, tunggu keseruannya piye. Kalau tak video ono neh oke. Ada jajan guys, kanggo kilo lo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Halo. Halo guys. Kilo do gotong royong lo. Apa nggo acara haul simbah buyut Singoyudo. Wes ning kono sik ngenteni sitoke. Oh. Iki lho ngenteni nggo Ita ning dhuwur. Anak penting. Ning dhuwur. Penting guys. Oh lah, iki jajane jek kurang guys. Ijek kurang onde-onde karo salad. Pasukanku ya akeh jebule ya. Lah iya. Halo. Teka-teka langsung tekan. Bawa apaan tuh? Iki aku tak piye? Ya diisi. Iku ni apa ora? Kan diuni apa ora? Ya engkau. Jam 5. Patak setengah 5-an jam 5. Kei kowe iki. Sampe ora? Aku budal rono, ya tetep melu. Kan ngaji. Ya. Arek muni. Ini piye? Lah iku mah pamer tangga. Gak apa-apa. Pamer tok. Melamang wis mateng ya. Wes tinggal ning kene. Iki mah kok Melayu rono lho, Cuk. rene lho. Cuk, melayu rono lho. Lah iya. Delok ngas teko iki yang Adi. Nek sing mangan aku lah. Engko ulang. Ben emosi nah yang Adi. Tak seneni ya. Nggawa HP apa ora? Ndang gawe iku konten. Alah males. Ora dadi konten iki piye pasam. Yo iki badan wong iki gak tau. Wes iku, Cik wis bosen. Cik. Anu Cik. Dulu setarium sing anu ngene iki lho. Ngene lho, ndek iso terulu. Awak polisa cocok iki ya. Bu Lisa sak anake wis cocok kae. Iya nggih story karo Besti. Bestine kan cilik. Wis ngonten iki lho. Gak kudungan, Cok. Sendalen tak iki. Apa iki anu? Kandhani ya. Ada orang iki toko laksana di. Kandhani. Aku kan wis bedhe. Kandhani. Wah, karonan iki lho calon Pak Lurah. Tampani calon Pak Lurah iki. Pak Lurah Joko jere. Anu wis, kowe aku kanggo sangonilah tetep tak coblos wis. Alah tenane amburadul. Tenan wis uripku nggone Pak Kaji kono kok. Nek ora paling ora ngarep. Ora ditambahi Pak Kaji yo tetep duwe motor duit tenan saya. Ora urip karo Pak Kaji ora urip. Iki belum ana banyu. Jae lah amel nganggo iku wae. Oh, tajian. Tadine kena nggo tambelan butuh ae. Aku ning nah. Paling terus cara ora yo motor. Aja caplos wonge lho. Oh, nek wis lha iki aku kok jualan di terusan. Ganteng. Iki langsung kowe ngecek iku
Langsung kresek. Kresek. Salah kono, Mbak. Hah? Yo kok salah kan. Urung ajar apa mbok iki? Kontake Mak. Kon Apa karo aku iki ya apa iki? ya iku salah karo onde-onde. Ini salah. Pangae berapa? Satu aja. Iku lho guriman, Mbak Ayu ben nganu sa. Iku ben juga sik. Kilo sing daftar. Napis ben liwat sik. Sur. Ganti lo ya. Hah? Ganti ya. Piye? Soalnya ganti. Nyalo. Sur. Surang kok 50.000. Yo. Lho jarene. Oh gak ero. Nyalo kok kontakem. Ayo, nah diadai. Ayo, oke, gas. Ngono lho Ti, sing ngono Ti lho, glindeng salah. Salah Ti, ngene lho Ti. Guys. Alhamdulillah, guys. Wes bar, wes ready kabeh. Karek ngusung lho. Jam pira? Oh, sampai jam iku 2:00, guys lho. Alhamdulillah wes bar. Oh. Yo. Ya ora apa-apa. Tere kerja sama. Balane dogung. Balane salokne wis do ngaji, aku ora melok ngaji, guys lho. Ora melok ngaji. Ijek kumut-kumut ngene iki lho. Ijek kumut-kumut. Untuk berkat, guys, saya buka berkat sik. Sandalku ndi? Oh, sandalku, ha? Nek kene kok ono nggone kono. Kene lho. Halah. Berkat kanggone Mbah Buyut mek ijek ana nih, tanganku rusak. Tanganku rusak. Iki salah iki mambu. Bosok ana sing bosok. Mambu terus rusak. Bukanya. Ndi? Ndi? Iku apa Oh, ijek le. Ijek ana bukaan, guys. Ada yang ngarep lawang. Ora ada deh. Kono iki lho. Ora ada deh ning ngarep lawang yo. Kayaknya lho. Kene lho. Ini tak bukakna. Bukakno. Buka berkat. Udah pelurah. Buka berkat sik. Lah mak pri manggung ya. Berkat Mak kanggone pri didomong. Mbah Buyut Singayuda. Ku tak olehno suwi. Yang iki. Ide do mangan aku lah dibuntelno. Mansek, guys. Mantep. Berkat. Pake di parani pane. Iku manganu pe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ngebuka berkat nih, guys. Engko jak nih, guys yo. Evi. Evi. Makan lah. Makan bu. Enak. Sakone gembuk. Anu, para nabi. Orang atus wis mangan. Koncane mau mangan dan mangan. Anu nen Ora ketok kowe mak ketok. kresek. Enggak. Kresek sak besok. Lho mangan ana gudi nak. Enggak kerdus-kerdus. Lah ya gede-gede. Kresek. Kresek ndak kresek ya. Mang cek luweh anu ne. Kacange. Wah, iki lho. Wah, Mang kok gak iku kabeh. Iya, tak anu. Mending kira kurang 20 kopi deh. Undi cari lagi. aku 200 dhewe. Amat banyak. Banyu lara mana? Memang ya ora panas ya. 2 kilo. Iku wae. Nek orang Alah mulai di yang Endra. Tambah. Apa tak kondana yo mang alhamdulillah kan perempuan aku. Jangan sih. Tak masak guys, wes. Wes tak lanjutnya.
rene. Oh, tekan nah guys. Oh. Wih, apa tuh? Mbak. Oh. Narana Mas, kena. Iki para narana. Nang arep lawang lah. Kayaknya mak nguri mak. Lha iki tak unjuk tombok lho. Seneke isine no aqua. Iki mang Onde-onde. Iki ana salak. Iki kacang asin sing diingi tak gawe iku diingi guys. Iki ana tahu pentol. Oh. Nah ya, apa? Tahu pentol guys ya. Ini ada semangka sentananan nah, sing apik kok. Yes, Grace. Kaget aku. Untung goni ra masalah kok. Kok masalah kok tang duwe Mau ganti sak kok. Iya. Iku sakit sing utah, ngutake HP kan. Ya lagi utah duwe iki mah. Utah kabeh. Lah iku mah nek ora dadi kemari mah ora aku duwe mbok. Engko karo mbokku dhewe. Alah. Gue lama sampe Ya ya. Ngene lho. elek kuwi nang terus dikrokoti. Ngono lek di wong ngarepane lentong kabeh. Dari awal wis elek dadi ini kedua. Tapi kok dipajak ya. Paling-palingan ya juga sama sih. Ora tomo nang jalanku. Dia apik tenan re. Ngompokat pas sih. Ku kaya kurang lho ngelapin. Pak Haji piring matur ning ndi Pak Haji piring mangan. Piring mak niku to. Dan iku penenten. Biasanya saya makan wong iki wae. Iki lho guys, panitiane bileng sirahe ku lho. Lho, iki lho. Persiapane menyambut Pak Kiai. Ngonten ora mok sitok enok guys. Assalamualaikum. Jaminan Iku nanti malam. iki panitiane sudah menyiapkan ini loh. Dodo. Wes ndang salin aku kowe, Cuk. Ora ndang salin kowe. Nah, kan dipanasin ora lari. Guys, wis entuk kanca guys lho. Timbangane ana ndang rono di sini. Penerima tamu. Panitia. Ya iyalah. Oke guys, so meriah. Pateh awan nang kono. Oh, napa lho kari? Kadreng. Delok bakul saya. Mama lah di sini tak? Bes, apa tuku jajan bes? Apa tuku jajan? Oke lo guys, keseruannya meriah. Meriahnya kilo tamu lo. Ayo salaman. Kakek. Salim apa? Apa ya? Cocok ya. Ayo Mbak Ita ngunclok kayak ayo
Salim loh. Salim engko tak kayak snack gelar nambah nek anan kurang mbah. Gelar dhewe. Dhuwur iki ngono Pak Camat barang ya. Sing nguri. Yo gak gelem. Penak. Ben gelar dhewe kok. Untuk Anda dan juga tapi nek mocok kudu ping 5 wektu ngoten. Cek salat cek gak salat. Lho ngoten. Cek salat cek gak salat macane kudune 5 wektu niku. Nggih to. Tapi ning syarate ngono. Wundu tok syarate niku. Halo? Halo. Kersa napa mboten? Semilah manirokim. Lho tenan iki S2 iki dungane Mbah kula ngoten. Semilah manirokim prok gaprok prok. Ini nomor 1, sing nomor 1 ngoten. Terus ngantun-ngantun maca alam nasroh laka sodrok ping 7. Alam nasroh laka sodrok wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Niku ping 7. Niku diparingi insyaallah jenengan niku rezekine barokah, dibuka tambah pintu-pintu rezekine jenengan. Allahumma amin. Tapi syaratnya nek maca kudu wundu, Pak. Kada wundu maksudnya wundu. Jenengan pun sakit wundu nggih? Alah wundu angger raup wis ngoten niku ngono. Wis niat ingsun wundu wis muni ngono tok niku angger raup terus tangane sampean celupno ning jeding kiwa tengen terus engko bathuke ditableki nggih to. Daripada ngelu nggih to. Kupinge tempek-tempeki ngene ngono ben krungonan nggih to. Lho niku terus sikile dijiki mok ngono tok. Terus mari ngono sila. Nah, tapi nek jenengan kok salat, nggih salat sik gak apa-apa ngono. Wayah jam 5 esuk utawa maju mundur jam 4:30. Terus kalih jam 11 utawa jam 1:30 siang. Kalih jam 3 sonten. Kalih jam 6 sonten. Kalih jam 7 sonten. Sak sampune niku jenengan insyaallah dibuka dalan pangane. Amin Allahumma amin. Kok gak ngakon salat lho aku. Kok apa ngono? Aku mari donga, gak tak rezekine kok ngono. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, jenengan estu pengen sugih ngoten-ngoten. Lho kula niku sian nggih ngoten. Kula sian. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Pre Channel.